Bismillahirrahmanirrahim. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladziina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalifun. Wa man tesabane wong khaffat iku dadi ringan. Apa mawazinuhu kira-kira timbangane man. Nilai timbangane ora ana artine. Mergo bisa yati kelawan kelakuan sing elek-elek, perilaku sing elek-elek. Wong sing timbangan apike kurang, mergo kakean elek. Faulai ka mongko mengkono-mengkono man iku alladzina iku ngakeh. Khasiru kang rugekno sapa ladina anfusahum awak dhewe ne ladina. Fahum mongko te ladina fi jahannam ing dalam neraka jahannam ku khaliduna iku abadi kabeh. Khaliduna iku langgeng kabeh utawa abadi kabeh. Talfahu wujuhahum benar. Talfahu bakar wujuhahum ing wajah ladina apa narun neraka. Tahriku hati kese bakar apa nar ha ing wujuh. Wa hum halaitain ula iku to alladzina fi ing dalam nariku kalifuna iku padha buram kabeh no. Kalifun ora enak kabeh didelok raine didelok ora enak. Manane sumirat kese den paku apa sifagum apa lambe-lambene wong akeh al-ulya kang dhuwur wasufla lan sing isor dipaku an asnanihim saking untu-untune wong akeh. Wae didelok cemberut permanen. Wa yuqalu lan den ucapno. Niki diwaca lam-lam. Wa yuqalu lan den ucapno lagum kedue ladina apa dawuh alam takun ayati. Alam takun ana ta ora ana apa ayati pira-pira ayat ing sunal Qur'an sing Qur'an. Tutla iku den waca apa ayati alaikum ngatese sira kabeh. Tukhawafu tegese den wedhek-wedhekno sira kabeh, den kei peringatan sira kabeh biakan ayati. Fakuntum mongono sira kabeh biakan ayati, iku tukadzibuna iku nggorohno kabeh. Tukadzibuna iku ora percaya kabeh, utawa mendustakan kabeh, nganggep ora bener kabeh. Kalu padha ngucap nggih, wala balene malih. Fakuntum mongkono sira kabeh biaklan ayat iku tukal dibuna iku gorohno kabeh, ora benerno kabeh. Qalu padha ngucap sapa ahlun nar, Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno alaina ing atase kita apa shiqwatuna, apa kecelakaan kita, wa fikiraatin syaqawatuna. Bi fathi awalihi wa alifin wa huma masdaroni bi makna. Padha masdare kelawan nganggo makna sitok. Wa kunna lan ana sapa kita iku kaum sing dolina kang sesat kabeh aning hidayati sangka hidayah. Rabbana do pengiran kita akhirna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita minha sanging nar. Fa in ausina mongko lamun balik kita ilal mukhalafati maring milayani jenengan fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Kala dawuh sapa wa taala lagu maring kufar bilisani malikin kelawan lisane Imam Malik, lisane malaikat Malik. Badha dunya sause kadare donya marrotaini kelawan rong ambalan. Subhan. Ya ngriku. Rabbana do pengira kita Askrisna, kula aturi ngetokno panjenengan ing kita minha saking nar. Fa in udina mongko lamun bali kita ilal mukhalafati maring nyulayani, fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Qala dawuh sapa wa taala lagu maring para kufar subhanallah. Ngaten kula maca ayat niki niku emosi sekali. Dadi ngaten iki di mana di London. Jadi bon pokoke sampeyan nak ketemu pangeran ben selamat anut makna kula iki. Sampeyan nek ngalim maknane dhewe kok niki anut kula iki. Orang Khawarij ini rumono tenan. Orang Khawarij itu ada zaman sahabat tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Kula balen malih. Orang Khawarij itu ada zaman sahabat. Maksudnya sahabat masih hidup tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Khawarij itu meyakini kalau orang dosa misalnya wong Islam kok zina, maling, koruptor, niku mlebu neraka selawase. Mergo anggere wong mlebu neraka mesti napa? Selawase. Cara wong napa?
khawarij. Lah dalile iku wa man sofat mawazinuhu faula ikal ladzina khasiru anfusahum fi jahannam. Lah gobloke khawarij. Orang-orang yang di neraka selamanya itu dikhitopi Allah, alam takun ayati tusla alaikum fakuntum biha tukadzibun. Iki jelas wong kafir, mergo sing gorohno Quran lan Kanjeng Nabi wong kafir apa wong Islam? Wong kafir. Nak wong Islam ora nglakoni tapi ora gorohno, kok ora nglakoni mek gak gorohno iku beda. Mulane wong nak maling iku jenenge fasik. Tapi nak muni maling ku halal kafir. Wong zina, wong korupsi fasik. Tapi nak darani zina halal kafir. Lha wong khawarij itu gak iso beda. Dadi gak nglakoni iku ringan. Nggih sing dosa gedhe iku mendus tak. Mulane sing diarani iman kok atas deh. Iman iku apa? Iman iku benerno apa sing digawa apa lan ora ana tarife iman iku nglakoni apa wae sing digawa nabi. Nganti mati kira bakal iso nglakoni apa wae sing digawa apa. Misale wong saleh ora tau zina ora tau maling, iso jihad kaya nabi. Ayo sing wedi wayo iso duwe bojo tangga kaya nabi, tak papat kaya nabi. Ayo pilih nabi jenis khusus apa jenis tokoh, niru mesti kira iso. Sale jenis khusus kowe iso salat nganti melentong sikilem, malah ngenteni utang memakai kabeh ada. Ayo. Seneng kaya nabi kok ya ora iso. Aku semua seneng ana wong salat. Kowe seneng kan mergo duwe akeh. Keliru meneh kan, seneng ya keliru pas susah. Ini kepenting kula aturaken. Mulane tiyang Khawarij itu zaman Nabi Sugeng. Setingatan kula terangno niki tak niati tak korup teng pangeran. Nggih tak niati tenan tak korup ning pangeran. Saya itu merasa para pangeran nggih pas mulang. Gorohno Quran. Jadi ning gone Quran sing diancam kafir ku ora kok ora nglakoni. Nek ora nglakoni ku mau fasik. Nek sing diancam kafir sing ora ngukumi kaya hukume Allah. Misale wa malam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sing ora ngukumi kaya Allah niku kafir. Sing ora ngukumi kaya Allah bener. Sing ora ngukumi kaya Allah iku fasik. Tapi nek gak nglakoni iku mau fasik. Tapi mboten apa. Jadi benten. Jadi misalnya ana wong nyolong terus delik, mbok bedak mlayu, kowe lah cek simpati kok apik cek wedi. Tapi nek ana wong nyolong ngene iki yo wekku, ning donya padha wae wekku wek yo wekku yo wek. Kowe dar mantel di wong maling jam mlayu. Mergo sing nantang ngono wis ora percaya hukume maling dosa. Sale ke dibujuk, diambung wong, terus mbok bedak mlayu. Kowe cek lumayan lah, mendingan pantes aku ke kritik kok kayu, repot. Sarap kan. Jadi ning dinggon sing masalah iku masalah hukum. Nek ora ngukumi kaya hukume apa iku kafir. Tapi nek ora nglakoni mo fasik. Salah contoh fasik iku nek kakean jalari kafir. Lah wong Khawarij ku ora berkeliru jare nopo? Kafir. Berkeliru kafir. Repot. Padahal wong kafir ning neraka disitopi apa fakuntum biha tugan kowe iku ora percaya ayate apa lan wong Islam iku percaya tapi ra iso misale wong Islam dikandani Kanjeng Nabi misale kowe dikandani Nabi ben asmarat iku yo konaan yo joboros tetep rokok bos bus lha iku tapi percaya ben nasihate Nabi percaya, boros itu mari melarat, memperparah maksudnya wis melarat maksudnya memperparah. Tapi tetap rokok. Itu Nabi cara percaya orang arah darani kafir. Paham ya? Jadi ini kalau punya bukti sekian bukti. Lah itu zaman sahabat. Kalau teng hadis Muslim ini hadis sahabat. Tengene bab syafaat. Itu zaman tabiin. Iku kata yang khusyuk. Sange kusuke nek ana wong nakal iku darani kafir. Sowan ning gone Jabir wong sepuh sahabat. Takok hadis syafaat iku apa wonten. Tapi jare Allah, Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad asaita. Berarti wong mlebu neraka wis dinakno pangeran. Kok iso mlebu neraka diangkat ning swarga? Padahal wong mlebu neraka iku wis dinakno pangeran. Jare Jabir
hum ahlun nar alladzina hum ahluha. Iku penduduk neraka sing asli, sing habitate neraka. Tapi nek wong Islam mlebu neraka iku mau diumbah to. Bar iku kok dilebokno swarga. Carane piye? Wong mlebu swarga neraka mesti kholidu. Jadi sahabat iku menangi dibantah tabiin sing khusyuk. Sing khusyuk ngene aja khusyuk teman-teman sing khusyuk. Terus Jabir sesuai juga. Ayat yang mbok waca ya tak waca aku. Sementara oleh maknani Nabi ning ayat iku kowe ora ro. Jadi kayak kudu anut aku dari Jabir. Ora aku pokoke anut Quran ra anut kowe. Dari Jabir wong sarap majnun jadi wong sarap. Akhirnya tetap kongar. Dia tetap nopo? Kongar. Jadi sing darani wong kafir sing gorono ayat ya Allah. Nak orang lakoni iku kok pasti. Eling-eling. Jadi beda orang lakoni mbek gorono. Mulane nggone kitab-kitab fikih di ijma' ulama wong nglakoni maksiat iku pasti. Tapi nak ngalalo maksiat kafir. Niku ijma'. Mulane nggone Quran sing diacam ora kok ono ning Quran. Wa malam ya'mal bima anzala wa faulaika humul kafirun. Quran apalan kunci. Sing ono wa malam yahkum. Tidak punya keputusan sesuai keputusannya. Jadi misalnya di Indonesia taruh saja, Indonesia itu kan tidak ada hukum kisos, nggak ada hukum rajam. Tapi percaya bahwa kisos itu lebih baik, rajam lebih. Tapi orang iso. Indonesia kita percaya nak ngetok tangan kanggo maling itu apik. Tapi kita ora iso. Tapi saudara penjara itu lebih baik ketimbang potong tangan. Kowe kafir berarti nganggap ada hukum lebih baik ketimbang hukumnya pengen. Atau darani yang terbaik itu potong tangan. Cuma kita ora iso. Lah aku ngomong yo paksa iso. Lho soal paksa iso nak apa arek ketemu aku tak omong ngene. Pangeran ngutus wong iku adil mbek bojone. Pangeran ngutus wong iku ora emosina. Contohnya hal-hal sing dekne mesti ra iso nglakoni. Wong kuwarit makan wong lanang iso gak adil mbek bojone. Gak iso. Dekne nak debat muring-muring iso. Iku ya berarti kafir. Wong syarat wong apik wal kadhiminal khairu wal afina aninna. Mulane ki wapal Quran ben nak bantal menangan. Ingatkan beberapa hal yang dia sendiri pasti tidak bisa melakukan. Tetapi dia itu emosinya biar negara itu salah karena tidak bikin kisos rajam potong tangan. Lalu kita sendiri meskipun taman negara banyak kan kita yang bisa melakukan. Misalnya Allah mutus wa asyiruna bil ma'ruf, kita kadang gak ma'ruf. Wa qulu linnasi husna, kita sendiri sering cangkem wa bil walidaini ihsana, apa meneh bapak ibu semangat melawan tinggi nek umur-umur tuwa. Lha lha kafir-kafir bar. Wis ora wong Islam. Mulane wong Khawarij itu kadang-kadang kudu delok iku liga wong tato. Kulo nate seneng. Dadi wonten liga tato niku sekumpulan wong tato itu merasa lebih suci. Alasannya sederhana. Kulo delok teng TV yo juga kok ono cerdas gitu. Kita ini orang baik. Kenapa? Karena semua koruptor tidak ada yang bertato. Ganteng-ganteng itu nggak ada yang bertato. Jadi belum terbukti kalau orang bertato terlibat korupsi. Yang korupsi itu nggak ada yang bertato. Selama ini image orang bertato itu buruk. Mereka tidak sadar semua koruptor itu tidak ada yang bertato. Lalu buyur baru iya. Nah delok ngono ya lebih baik orang bertato karena terbukti nggak ada yang apa korupsi. Ya kok nang nganggur kan cuma dadi dene. Ya Mas. Jadi pengkafiran itu kuno, mboten mungkin. Ya, pengkafiran itu mboten mungkin. Terus niki penting kula aturaken ben sampean kok aja terprovokasi melok-melok ngafirno tiyang Islam pun. Baru tinggal kaya apa, kowe nak gedeng-gedeng ra apa-apa, muni fasik tak gento tamar kailah apa, sementara aja muni kafir. Karena muni kafir itu resikonya tinggi. Dawuh Nabi wong sing ngecap dulure kafir kok tidak terbukti kafir itu kafir sendiri. Jadi Nabi tidak main mangkola li akhihi ya kafir faqad ga'abi ahad. Itu siji. Jadi sampean pegang betul nggih nek sampean mergo wong Khawarij itu tenan. Tapi cerdas. Riyen nggih do hafal Quran. Ujune wong Khawarij itu seneng hafal Quran. Gak seneng sinau hadis.
Ini pun Kanjeng Nabi kok apa dipisahno ambek Quran. Sing nggo Quran iku sapa? Jadi ciri utama ora bener wa yufarriqu nabiyana wahi wa rasul. Jadi ciri utama ora bener akan memisahkan antara Allah dan Rasul, antara Quran dan Rasul. Contoh paling gampang ya. Ini kisah nyata. Sama harus percaya saya. Saya kenapa serius karena ini urusan swarga neraka. Cara sampean adil kok. Ya adil ya adil. Mana rukun sering tak didik benar. Kumpul ada di kuat. Sofa barang tak didik berada di kuat. Mana seneng nggak ada rokokan bunga-bunga itu apa ya rokokan? Gua kerja rokokan, kayak bunga-bunga gitu. Adi sunnah nonton mawon. Ngeten, Khawarij itu senang berpikir serius. Senang berpikir apa? Jadi misalnya kasus ngeten iki. Misalnya Rukin kerja ngene kula wis 5 tahun. Mustafa mau setahun. Nah, cara logika saya harus memprioritaskan Rukin karena sudah kerja 5 tahun, Mustafa. Wes itu satu logika keadilan. Sehingga ketika Mustafa saya ke 5 juta, Rukin 2 juta. Cara Rukin, cara logika itu enggak adil. Enggak, sampai masuk akal enggak? Kalau sampai masuk akal enggak? Lu jawab mohon. Nah, berarti Khawarij. Kalau cara berpikir itu. Kalau cara berpikir Islam enggak begitu. Uang itu uang apa? Kalau uang ujroh yang harus saya gajikan, misalnya Rohin kerja 5 tahun, berarti kalau per bulan 1 juta, gajinya sekian. Mustafa kerja 2 tahun, kalau gajinya per bulan 1 juta, berarti 2 tahun ini berapa? 40 juta ya? Berarti Rohin untuk berapa? Juta ya? 60 ya? Nah, kalau uang yang haknya Rohin tidak saya kasihkan, saya tidak adil, karena itu milik Rohin, berarti saya nyolong. Paham ya? Lu betul sama saya paham kan? Kalau uang itu hanya Rukin karena kerja. Tapi kalau uang itu hadiah atau hibah. Meneh saya tahu kerja, buat tak kena demenanku, misalnya itu terserah aku kan. Terus misalnya tak kena kuatin, gak kenal gak opo. Uang hibah itu statusnya menurut Islam ya terserah Malik kan, terserah yang punya kan. Sehingga misalnya tak kena Ki Fuad yang nggak kerja sama sekali sah gak? Sah. Takkan Fuadin yang nggak kerja. Orang Khawarij tidak mau, itu tidak adil. Orang tahu mewangi juga, dikai, sehingga wangi juga. Berarti dikai. Tapi pikiran Khawarij memang selalu menarik, mulai itu menarik. Tapi itu membunuh hae wong Islam, hae pangeran, sing Allahu yang palu maya. Allah itu terserah. Wong sing duwe itu terserah. Ning dikon wong sing duwe itu wong wae. Terus kedua, logika Khawarij itu dadekno wong PKI, dadekno wong komunis. Mergo orang hanya percaya kecerdasan keadilan publik, tapi ora percaya kecerdasan ilahi, kecerdasan dino akhir. Iki sing paling eling-eling nek selamat sampai di pikiran. Kulo jenengan percaya kan dino akhir, percaya boten? Nggih, percaya. Terus percaya nek ngamal apik diwales swarga boten? Percaya. Nah, sekarang begini. Ini yang nyata zaman Nabi Sugeng. Orang Ansor itu lama sekali bela Nabi. Sampai Nabi diusir orang Mekah, dibela orang Ansor. Singjai hidupnya Nabi orang Ansor. Semua yang masih dihiasi Nabi orang Ansor. Kemudian pas perang Hunain itu ada orang-orang kafir yang baru hari itu. Baru hari itu Islam. Kalau balik lagi, baru hari itu Islam. Itu oleh Nabi dikasih unta sampai 100, 200, adong buan. Orang Ansor yang berdarah-darah nggak dikasih apa-apa sama Nabi. Lalu lucunya orang Khawarij ini yang memprovokasi. Orang Ansor tenang saja, kalau orang Ansor biasa saja. Orang Khawarij datang, ya Muhammad, tidak bilang ya Rasulullah, ya Muhammad ikdil, lucu kan, dia itu orang Khawarij. Jadi tahu kalau adil semangat Quran, ikdilu wa akrabu littaqwa. Ya Muhammad ikdil, kamu itu harus adil Muhammad. Nabi masih guyon, masih sempat rileks. Wa may ya'dilu ila lam akun adil. Dan aku adil ning dunya sing adil sapa? Wa ana aminu ahli sama wal ardi. Wong langit wae percaya aku, kemudian wong bumi. Kamu tidak adil Muhammad. Orang-orang yang lama deret kamu tidak kamu kasih. Ini orang baru Islam hari ini kamu kasih banyak. Jadi dia pakai logika materi, pakai logika nopo. Materi. Itu sebagian orang-orang Ansor yang muda-muda sempat terprovokasi. Kayaknya kok begitu. Sempat terprovokasi. Setelah si Khawarij tadi, zaman itu belum Khawarij. Dia berpaling itu falam mawalam mudbiran, setelah dia berpaling.
Nabi komentar, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din muruqasah min ar-rumiyah. Somben anak turune wong iki maca-maca Qur'an, tapi ora tau diresapi. Somben metu kok Islam kaya metune anak panah saka neraka busur. Jadi logika Qur'an sing percaya dina akhir dilogikakno materi. Kalau balik lagi, logika Quran sing percaya dino akhir di logika no. Akhirnya Nabi memberi penjelasan. Ya Ma'syaral Ansor. Labbaika ya Rasulullah. Ya orang-orang Ansor. Kamu tahu orang-orang yang baru Islam hari ini. Kenapa saya kasih kuda banyak, saya kasih unta banyak, saya kasih kuningnya banyak. Kamu lihat kan mereka kemana? Ya pulang kau kasih. Tapi kamu nanti pulang bersama siapa? Sama engkau ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan tuh hadis masyhur. Atar dona ya Ma'syaral Ansor ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Terus ada ngomong kedui sing ngerti Islam dina iki. Takei wedhus sapi unta terus do mulai. Kowe mulai mbek aku Rasulullah. Kowe seneng dimulai mbek wedhus mbek aku. Kowe seneng mulai mbek jenengan. Gak iri mbek wong sing ngurwo tentu mau wedhus ya tak iri kira-kira mulai. Sudah. Terus ketika periode Abu Bakar menjalankan pemerintah lewat manajemen negara karena beliau tidak nabi. Beliau tidak nabi. Lucunya gaji orang Ansor sing Islamnya punya 10-an tahun, misalnya gajinya 1 juta. Sing Islam lagi rong dino jadi pegawai gajinya 1 juta sama. Terus digugat sama orang-orang banyak. Ini tidak adil, orang senior kok digaji sama dengan junior. Padahal mereka ahli Badrin, mereka ahli Aqobah, mereka ahli jaga Abu Bakar enak. Fadluhum inda Allah wa fil jannah. Iki dunya padha wae kerjane padha. Jadi fadluhum kalau mereka ahli Badrin, ahli Aqobah, fadlule ku inda Allah dan mereka kok diwales swarga. Tapi nak ning dunya kerjane padha ya gajine. Terus kula nate istikharah. Masalah hadis tak istikharah bolak-balik. Kenapa orang Khawarij dianggap keluar dari agama? Cara kula sirinya adalah orang percaya dina akhir. Orang percayanya gampang, misalnya ngeten contoh gampang. Misalnya saya hafal Quran. Dianggap alim, terus sering tahajud, sering dalail. Terus rugen mubalagh pakok, ayate loro telu pidato ngalor ngidul. Terus rugen karena pidato enak digaji 3 juta. Kula ora iso pidato dikek dhuwit 500.000. Kalau saya nuruti Khawarij kan tidak adil, wong alim saya kok gajinya banyak rugi. Itu berarti saya duniawi sekali. Coba kalau saya percaya saya. Lah aku alim Pak kepengen takarrub ilallah, kepengen buswarga. Aku saja laopo tak perbandingkan, tak kompensasikan, tak teruskan, tak nominalkan dengan dunia. Jadi kalau kita nuruti Khawarij, iman hari akhir mesti ludes. Mergo kabeh dikompensasikno itu. Alim iki duwe kudu akeh iki. Tahajud akeh iki, dalek iki kudu penghormatane akeh iki. Lalu akhirat kudu kok endi nak logikane. Paham ya? Lah wong LSM saiki rata-rata cara berpikir semuanya duniawi. Santri ya akeh sing takut. Ya ora nganti Khawarij sing parah, tapi wis latihan niku agak delengno. Lah iya cara kula ngoten harus dilatih, ulama harus teriak terus mate itu. Coba sekarang contoh paling gampang rumah yatim, itu paling gampang. Contoh gampang ya. Saya punya iman billah, saya iman. Terus rumah, misalnya rugen yatim mulai cilik tak rumah. Tak kayak duit, tak berimbak, rambutnya semacam-macam. Rumah. Walhasil tua-tua rugen jadi dokter. Ya aneh misalnya jadi dokter atau suge. Barang suge lali aku sing sering dikai duit Mustafa. Barang suge lali aku sing sering dikai duit. Yo lali tenan enggak? Cara saya terprovokasi oleh hukum Khawarij, rugen itu udah adil, sing rumah Gus Bah kok sing di rumah Mustafa. Satu itu udah adil. Tapi logika ini membunuh logika agama. Nak pancen rumah rugen krana yatim dan iku perintah pangeran inna manar jusawabahu fil akhirah. Orang-orang ganjaran ning akhirat kan lucu saat saya ngamal kepen mlebu swarga. Mergo terinspirasi ambek hadis ana wa kafirul yatim ka hasaini fil jannah. Aku gek sing mati yatim koyo ngene iki ning swarga. Lama sekali saya bertahun-tahun tak rewangi tukaran mbek bojo demi kepen swarga. Rumah saya elek yatim rugen iki. Tua-tua rugen sukses.
Gara-gara materi duit ngekek Mustafa aku iri. Marka itu. Mana logika agama? Hilang kan? Lalu lucunya saiki masyarakat dikata ngono kok lali sing rumah saiki rumah wong liya. Kok harus tiba. Mana logika agama zamanku? Ojo gemas. Lho kula lah rasane dadi kiai, Kang. Bapak kula nggih kiai bagus. Nggih sering santri di rumah gede lali ya biasa. Iku anjen cobane kiai nak kiai tenan turun kiai tenan iku gak masalah. Pokoke pas umat ku ibadah saiki lali ya selesai. Lho jenengan ku mabel sing seneng kula, kok men ra seneng kula ora ketemu. Kula mulang untuk gaji kok pangeran tak arep-arep ganjaran. Suatu saat rugen gedeng Gus Pak bagi kandingan nggih mboten ketun. Wong amalku lillah wa billah. Tapi orang sekarang mudah terprovokasi oleh hitungan-hitungan dunia. Sehingga kita pun terprovokasi. Wong bisa ngurmat jenengan saiki lali wong jenenge kadang lali lanjaran. Cek lali lanjaran iki ora rohku ngurmat saya, den ku ganjaran. Ana wa kafirul yatim ka hata ini fil. Lah saiki wong patut logikane ngomong markai. Ngoten kuwi ora bener. Ora bener tenan kesane dekne ke pangeran. Nah aku mudah-mudah yo ora bener. Aku imanku mbek hari akhir arep-arep swarga saiki batal, mergo arep-arep gaji, arep-arep du. Mana ana kiai kok gedung elek kiai, waninya ya yo gedung. Lho kok sering ngono ta, Gusti misale suatu saat tiang-tiang sing seneng kula dadi gedeng kula, cara kula bisa asal sing kersa jenengan. Asal sing kersa jenengan nggih saya. Nah tetep seneng kula asal sing kersa jenengan nggih saya pokoke saya seneng jenengan sing kersane nggih saya jenengan sing pangeran. Terserah jenengan mau ngapain nggih terserah jenengan. Sing kula suwun jenengan sito. Pokoke kula ana neraka ora kuat iku tok. Ketoke penghuline pun kathah terus tiang kafir nggih kathah pun Gusti ora usah ditambahi kula. Kula baleni malih. Jadi kalau Anda sering beri makanya nggih ciri utama iman billahi wal yaumil. Makanya kenapa iman kadang iman be Allah, Rasul, malaikat kadang jarang disebut, tapi nek Allah be yaumul akhir sering disebut. Misalnya begini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sing liman kana yarjuwa wal yaumul akhir. Jadi yang paling mudah iman be Allah lan Rasul iku arep-arep akhirat. Wis misale ki ngurmat ruhin mulai yatim mbok rumah. Mbok krimbakno semacam-macam pokoke mbok. Bariku ruhin lali kuwe, nek iman be yaumil akhir muga-muga barokah tahun umat cahaya senjah aku mlebu. Oh, kowe di santri satu, rumah kabeh nganti alim bar lali kabeh kowe. Alhamdulillah aku iso mulang santri, murid-murid agamane Allah saiki lali kabeh urusan mereka. Yo ora tak pasutno. Iku tak nggo sangu mati. Selesai. Karena kowe arep-arep ganjaran ning akhir. Tapi kowe terprovokasi, kepengin arep-arep ganjaran dunya sehingga sing rata nempel mbok ciri, sing ra nyervis marka itu nang. Lha iku kuwi. Lani yang rukuna minadin murukosahmi minaromnya. Orang didorong pakai kalkulasi materi. Jelas zaman Nabi Sugeng orang Faris Arab itu udah adil ya Muhammad. Orang-orang Ansor lama bilang, kau ini Islam baru hari ini kau beri banyak. Yang ini tidak kamu beri. Masuk akal, provokasi. Masuk. Lalu sirine kenapa kalau nyai mulang temu di sini rasa senang akrab. Jadi pengiran akrab ya akrab, orang-orang soal mulang free bebas lilabar. Mari banyak kiai yang menggedar sama santri ini. Kulo ini pun lumayan rapati gelem kenal jenengan. Zaman ulama dhisik malah jenenge Sufyan Ats-Tsauri. Niku moh kenal murid. Yo moh kudul. Dari alasan kok aku nak dihormati krana ngaji iku. Padahal aku ngaji lillah nak dihormati ra entuk donya. Moh mlayu karo murid. Pas mulan kok ketemu murid ning bariku mlayu. Suatu saat aku kecemplung sumur. Sufyan Ats-Tsauri kecemplung sumur. Kuwapok. Lha kecemplung mesti ditulungi wong akeh wis tak kok ngene. Hal minkum mayasmaul hadits minni. Apa di antara kalian ana sing tau ngaji aku? Qalu wala ahada minna kecuali illa waqad yasmaul hadits minka. Ndak ada orang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan. Nak ora nulungi aku, kuwatir kok wales ya aku mulang. Wes akhirnya bingung murid waduh, ya dia kecemplung. Saking jogo ikhlas. Makanya Sufyan Ats-Tsauri termasuk wali abdal, sopo tidak kenal dinten Sufyan Ats-Tsauri. Tapi bolak-balik wong alim kena kali wong bodoh. Akhirnya muridnya sing gagek-gagek kaya rutin. Boleh wong beduwi sing ora tau ngaji. Ditekakno. Akhirnya wong beduwi teko. Wah, wong kecemplung ditibano. Tulungi lho. Dereng Sufyan Ats-Tsauri. Kita ngaji aku, ngaji apa? Wong aku beduwi kok kowe lagi iki. Gelem ditulungi. Selamat ya. Lah iku sira disadari Sufyan Ats-Tsauri tetep ae sing golek ra murid.
Itu orang dulu. Terus Hamzah termasuk ahadul qurra asaba Hamzah Az-Zayyat yang terkenal. Ahadul qurra asaba termasuk wonten sinten Imam sinten Hamzah Az-Zayyat. Niku ada di antara muridnya ono sing terbelit utang. Walhasil karena Hamzah itu guru top, mestinya iso nyafaati. Misalnya bae rugen utang akeh. Nak rugen sing utang kan gak dipercaya, tapi nak sing ngomong kan dipercaya. Mergo gurune. Lah muridnya sing utang akeh mending ngene, ya Syekhi kula utang kula kathah, mbok tulung diutangno si A. Sing tiyang sugih nek sing dawuh jenengan niku angsa. Terus jarene Hamzah Zayyat, ya kowe ngaji aku iku wis suwi, kowe tumu, aku ngombe banyu putih oleh murid mboten nate. Lah ya aku wedi banget untuk banyu putih wong muridku. Momen bukan ngantar wong. Lalu wong alim rata-rata lomo, mergo rata-rata pikirane. Berduwe oleh wong tanggap duwe pengen. Ora lomo ya ora ngalim. Lo paling dak gue nyervis bojone pernah ngamukan dak kemarin musibah ngono aja sih. Tapi intinya gini, kalau ini emosi betul. Kamu jangan terlatih berpikir LSM manusia atau berpikir kelompok-kelompok tertentu. Sing orang itu semuanya dicari dunia lagi. Tak ulang suwi, wabe aku ngene-ngene ae. Yatim tak rumah suwi, cilik tak sekolah no gede kok. Wes lali lagi nak pas ngamal saleh Pak Juru. Mun anjenengan itu kula selamat dunia akhirat. Selesai, no, jangan sampai jadi khawarij. Kalau Anda itu mohon jadi khawarij. Karena wong khawarij ngelatih wong pakai adil, tapi ukurannya materi, orang no al-yaumil. Padahal ciri utama agama liman kana yarjuwa wal yaumal akhir. Lalu kalau nak mulang kowe iki, bukan karena saya merasa paling benar, enggak. Karena saya percaya hari akhir. Sama tak cerita nih, Salman Al-Farisi itu pernah jabat jadi gubernur Basrah. Orang menghormati banyak. Sampai di antara teman dekatnya karena dia mantan orang miskin, inna kaya Salman takarimun. Kowe iku wong terhormat tenan. Jabe Salman. Somben yo aku iku nak wis ngliwati neraka, kok selamat iku lagi Al-Karim. Tapi nak aku ceblok berarti Al-Laim. Dadi la karima fi hadhihi dar wala laima. Ning donya ora ana presiden, ora ana gubernur. Ukuran karim nak dakholal jannah. Agar sida dakholan nar. Jadi cara wong-wong usul, roh presiden, roh menteri, roh pejabat ning Amerika, semuanya ora ana ukuran kita kan rujukan kita itu iman mek yaumul akhir. Berarti ukuran karim ya man dakholal jannah, laim ya man dakholal nar. Jadi agar karim umulya dakholal jannah. Enggak dakholan nar wong laim mesti tersiksa. Tapi kita lucu, wong mukmin pada dina akhir kok gemerlap dunya. Wong keluar sampai ciri, pejabat ora seneng dolan keluar. Kok kuwate paling bagus bagi baru. Tak baru tenan, jan rencana kula tak baru tenan. Aku yo mau padha rapi duwe. Kalau seneng bagus kok. Bukan karena kita anti pejabat tidak biasa. Paham gitu terus. Orang Khawarij itu kesannya Islami, misalnya dia dalil sama Nabi Muhammad yang dituruni Quran sudah didalili gitu, gak pernah ngajar. Dari alasannya Muhammad itu gak adil, mereka gak roto. Berarti kan dia menghukumi adil, mereka logika adil itu roto, atau balas jasa. Jadi cara aku kok dikei duit rugen terus. Misalnya aku dikei duit rugen terus tiap bulan 5 juta atau 10 juta. Cara rugen dolan ning nggonku Mustafa tak padakno. Cara aku nak rugen ikhlas ya Pak Azibu fil jannah kan. Paham ya? Tapi nak rugen ra ikhlas. Sebab piye to? Aku gak Mustafa dipadakno. Mustafa ra donatur, aku donatur. Khawarij gitu kan. Karena Anda mematerikan lucu kan pas kowe ngamal warung-warung swarga, tapi ketika denge malah ngetok kompensasi dunia. Nanti saya kira bujum detik ini juga mulai niru aku. Bujum piye wae sering gandekno kowe rajino. Dadi kowe rajino puluhan tahun baru kae mainane saiki. Wis jurae. Dan itu sing didhawuhi Nabi, bojo apa Allah dzulil basor wa ahsanu fil farji. Wae bojo yo kepercim sapa. Berarti fungsine bojo iku fil jannah tenan, penting tenan. Jika nak bojo ngamuk ngene-ngene tenang ae. Wah abote swarga. Ngono ae tenang ae buarno. Ya wah abote apa? Swarga. Kowe ora utang aku kompensasi Khawarij. Aku wong orang ra dihormati ya goblok Khawarij. Biasa ya. Utawa ngene lah, misalnya kira kuat jamu Gusti napa desainnya jenengan wong wedok menyentuh mangan. Kalau desain itu enggak bisa dilawan karena itu takdir jenengan nggih kula napa ri. Tapi mau walhasil kula suwun menjenengan dulu. Aja latih kompensasi dunia.
Lane tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Dadi nek jenenge akhirat iku barang-barang sing ning dunyane ora kepen menang ka. Lho kula diuji pangeran nggih bolak-balik. Kula mulai kecil di sarang tuh mulang. Nganti sakniki nggih mulang. Pernah ada di antara santri saya itu saiki di sekolah kurikulum. Kancane menteri presiden aja kenal, sering dilani presiden. Wah, itu mulai dari rakaman sering dilani presiden menteri. Pernah suatu saat ada alumni saya itu di sana. Walhasil saya ini diprovokasi supaya saya luwih mulya timbang dene niku murid jenengan cangkemmu. Aku pengen mulya nang akhirat, ora kepengin dunya. Ya dene mulya nang dunya kepen aku yo seneng ae. Nak lali aku ya kepen aku yo seneng ae. Cara aku lase, aku wis kadung iman, la ilaha illallah sing penting ku pangeran. Nah aku ngimani pentingnya dene goblok. Wong aku berarti ra pati iman, makhluk kok penting. Kowe kok dadi aku kuwarit, nek kuwarit kuwarit dhewe wae ta. Masuk ke atas biro berarti kalau niat saya betul, iya tapi sangka bodoh niat saya sangka kelakuan bodoh yang ini kan. Ya tak ada ini niat saya tapi sangka kelakuan apa? Bodoh. Mulane misalnya ana wong ya, waladina yusifuna amwalahum ya annasi wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Mulane ku sirine kena apa? Anggere Allah ngritik kesalahan mesti wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Ukuran wong apik piye limangkan ayat subuh Bayamul akhir. Karena orang yang percaya akhirat pasti tidak sering mengkonversi atau mengkompensasi apapun yang dilakukan cepet untuk wales ning dunya. Mergo Pak Ajruru Allah. Arep-arep ning akhirat. 310 niku ora perlu ngrasa aku tak rewangi mulang Yogyo untuk opo. Goblok ya nek mbok kompensasi dunya. Iman nek dina akhir terus piye? Paham ya? Wae ayo sing disantri sing dibojo di anak kudu dilatih saiki. Ya ora kudu sempurna. Kalau kadang-kadang ini terus kan, jadi aku ibu ya, tapi ringan-ringan aja kan, tapi kan bisa kan motor disape kan, ya lu nak lucu-lucunan oleh, tapi pulau suwon tenan, gak ojo geman mungkiri akhirat, dia ojo geman mungkiri, itu Nabi zaman Sugeng pun dilatih, terutama sahabat Ansor, dilatih, sahabat Ansor gak tahu untuk foto, mereka dilatih, beriman, beryaumil. Abu Bakar, Ahlu Bakr, Ahlul Aqobah gajine mbek padha Islamane aran jare. Innama fadluhum indallah. Ngomong iku mulyane cara pangeran wa fil akhirah ning donya ya. Waduh, niku sirine kenapa sahabat sing ahli tahajud, ahli wiridan, ahli poso. Ngono ya tetep gendong kayu. Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina 300 rakaat. Iki wis kaya wong awam bedinane. Gaya-gayane kados wong awam. Mergo ora kepengin ngompensasekno kesuciane mbek barang apa tuh. Saking percayane be al-yaumil Sayyidah Fatimah ku nutu putrane Kanjeng Nabi, putrine Nabi, sahabat yo wis uga entuk amat entuk apik. Sayyidah Fatimah nutu nganti tangane ngapa? Ketika diprovokasi Sayyidina Ali ke jaluk abah maupun saiki untuk budak akeh, kowe jaluk budak ditok kok dadi candalem. Sowan Nabi matur dawuh Ali, kita ulang sing luwih apik ya Fatimah nopo? Ya kenapa turu maca tasbih teng 33 wae ngene. Iku luwih apik timbang kowe candalem yo muni nggih. Padahal Sayyidina karepe ya gremeng piye kok. Ya karena orientasinya akhirat itu tidak masalah. Coba kalau sampean yo difasilitasi ada dhewe dilalekno. Kita orientasinya itu dunia. Lan tenan nggih kula mboten sok suci. Kula iki anak kula nek sedo SD mun kula nanti kalau ada alumni lali kamu ya tidak apa-apa, itu baik. Yang ingat juga baik. Anggap aja sing eling mari syukur, sing lali mari sabar, wae sabar mari swarga, syukur ya mari Allah. Lan kula nanti sakniki ngoten, ana santri misalnya sing roh kula ngurmati kula tak anggap syukur. Nah sing ora ya sabar, syukur ge sabar. Padha-padha suwah. Lah sing elek ini, nak dikeki dhuwit terus seneng, berarti seneng dhuwit rokok. Nak dipisoi dilaleni muring-muring, orang apa kodok-kodok. Neraka. Nggih to, akhire kan tentang kowe kula suwun nek nek suwani dadi wong apik lakon tekan lakum fi Rasulillah uswatun. Tapi limangka nayarjuwa wal yaumal akhir. Orang yang tidak punya orientasi hari akhir pasti dunianya kayak Khawarij. Ini partai sudah lama, ini partai senior. Kita di partai ini sudah lama. Kok kalah sama yang junior? Dalam dunia politik saja kalau pakai teori itu saling hasud menghasuti, apalagi ini alam akhirat.
Sesuk gak nuntut pangeran Gusti, kula nu Islam mulai alit. Gede-gede dipujiatoni Islam anyaran, niku Cina sing masuk Islam nak nanya kula. Sesuk pangeran barang luarai. Kata teng daerah kula niku. Dadi nek ana Islam anyaran kok pidato juga gelem. Mungkin mulai cilik Islam atau pidato kok Islam anyaran pidato. Jare patak ngoten niku gere. Di kula baleni ya. Mulane ketika Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqa. Ele-ele umatku napa? Khawarij itu karepe iman tapi mengkonversi iman akhirnya jadi barang-barang dunia. Eleng-eleng mulane kula suwun, amal apapun sidike sampean eleng-eleng dina akhir. Misale sampean ngaji, percaya hadis nak wong belajar iku dijalukno sepura para malaikat nganti iwak teng sego. Jadi misalnya teman ngaji, percaya janjine Nabi wong sing ngaji digambarno dalan iso. Kalau misalnya ngaji kecewa, ketemu kanca kecewa, ngene-ngene kecewa, ya biasa. Paham aja sampai kita koyo wong Khawarij akhirnya mirip wong munafik walau annahum raduma atahum wa rasuluh wa qalu hasbunallahu wa sayutina wa min fadlihi wa rasul. Mergo nek wong Khawarij kan mau fa in autu min haradu wa illam yuqau min idahum yas. Nak diservis yo iman, nak diservis ya sopo. Eling-elinge kula suwun dilatih. Pokoke dilatih iman harus dilatih. Ukurane pokoke ya suwoha wal jamal akhir. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Dadi omah akhirat itu kanggo wong sampean ning dunya iku ora menang. Sampe kula sering cocokan di para kiai. Kula sering ditakoki, Gus, sampai nak tukaran mbek wong paling gak pede besok. Ya mbek santri. Kok iso? Lah mari tukaran mbek santri wong mesti darani iku bener aku santriku sing salah. Jadi aku ora adil gak imbang. Jadi aku wedi. Paling seneng tukaran mbek sapa? Ya mbek wong fasik. Tapi kan bacaan, paling baca aku mati syahid. Utawa misalnya aku masuk nang dene rada pantes wong fasik tak kasut nang musuh santri, repot. Mergo aku luwih kuat. Tawan dhewe. Mungkin misalnya ngeten ya, tak rukin santri kula. Tak timbali kan sesuk ning nggonku. Terus rukin anak rewel ora ning nggonku. Orang kecenderungannya tetap nyalano rukin. Timbali kene ora teko. Padahal insya Allah iso wae rukin bener. Ngrumat anake utawa di bojone kan kudu takut betul misalnya. Terus iso wae rukin pikirane nek bebas sepurane gede tapi nek bojoku. Wah, itu kan ora ono sepurane misalnya. Misalnya itu, ya tenan tapi misalnya. Nah, kalau saya nuruti ego saya kan cara berpikir pokoknya luruhin wani aku tak celuk kok gak moro kan gitu. Lha iku jenenge uluwan fil ardi menangan. Napa cara Jawa napa menang? Tapi kalau saya orientasinya akhirat kan selesai. Lho misale rugen rene iku paling baturi aku ngopi rokok. Apa untungnya cara akhirat? Kan tidak ada prospeknya akhirat, hanya talabut dunyawi, istinas dunyawi mau kepen asik jagongan aku ngundang rugen. Nah, kecuali taruhane ngene, lho kan piye tapi tajak mlebu swarga kunci sak kok ora teko. Lah iku salah tenan. Wong acarane mau kangen-kangenan wae kok nganti murid ora wani guru. Gurune kudu mikir kowe nyeluk ku nafsu perkarane mau kepen jagongan asik-asikan blok-blok. Wong pen asik-asikan wae kok ngukumi wong liya elek. Murid ora tau guru. Lah iku repote wong menang-menangan. Mulane kula mbing musuh santri ku paling. Nek kok boten ate tukaran berukin, perkara wedi yen kula wedi tenan. Wedi pangeran maksudnya. Paham ya, ini kalau buatan provokasi jenengan supaya coba lah, ayo berpikir kudu bahwa kita wani iman, kudu iman kan dino nopo akhir. Anane ganjaran yang dino akhir, anane piwales ya dino nopo akhir. Apa yang kita alami di dunia itu tidak penting semua. Bener Dawi Salman Al Farisi. Kejogeman darahnya aku yang terhormat. Nah aku sebenarnya iso mlebu swarga fa ana kari. Tapi nak aku finar fa ana lain. Berarti aku wong tinggi. Saiki wong terprovokasi ke donya kabeh, presiden mulya, menteri mulya. Jane mulya ora kan iso mben. Sarwane nak fil jannah ya. Mulya berfinar. Ora. Tapi saiki wong lali dina akhir kabeh ya wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungkin iki wae kiai kenal menteri yo bangga, kenal bupati. Nah, cara kula biasa. Kula sering depan menteri, ada depan gitu. Bapak ini termasuk aneh. Biasanya orang kenal saya itu bangga, bapak biasa saja. Jangan kamu, mau kok bangga kue. Mestinya kita bangga kenal aku. Ya cuman,
Mau aturan kok ngono. Neman kok ngono. Bukan karena sombong ya, menurut saya biasa saja. Paham ya, jadi pulau suwun tenan. Memang masalah-masalah ini menjebak. Ya masalah-masalah ini menjebak. Jadi sawangan kita benar, terutama kasus kiai santri itu kan potensi dibenarkan tinggi. Itu kudu hati-hati. Lalu kan Nabi itu sama tak cerita ini yang memang Rasulullah itu luar biasa. Karena Rasulullah ahsanan nasi khalqau wa khuluq. Nabi ini mutus Anas bin Malik acang dalem. Nas, aku celokno iki. Diritani Nabi ra teko-teko. Sampai 2 jam atau 3 jam dulu. Hari Nabi ra kuat celok dhewe ketemu Anas apa pas main ekran, main dolanan mbek bocah. Nabi yo ora takok. Mau takok ya Anas, ki mau tak kongkon nyelok iku ora nyelok. Niku ngajari ketemu kanca-kanca terus dolanan, terus nebakan. Itu Nabi. Jadi Nabi itu masalah dunia itu sampai sahabat itu bingung Nabi dadi Nabi duka perkara. Sama tak cerita ini. Cara kiai saiki mesti ra kuat niku Nabi. Ini yang ada di hadis Sahih. Nabi itu duwe sahabat. Jenenge Nuaiman. Ora ana sahabat dlotok kaya Nuaiman. Senengane ngombe arak, pemabuk. Iku nek ana pedagang keliling. Niku mangan-mangan. Jadi terus Nabi dijak. Nabi dijak terus Nabi katut mangan terus ide kaya apa. Gak boleh penafi Nabi. Terus Nabi, lho niki hadis Sahih. Nabi takok, "Ya Nuaiman, rumangsaku mau hadiah kanggo aku." Ya ora ya, Rasulullah jenenge melok mangan ya bayar. Niku fatabat sama Rasulullah Nabi mau guyu-guyu tok ya dibayar. Berkali-kali. Lah Nabi sakjane sing rapati seneng dekne tukang minum. Tukang minum. Iku anggar minum zaman Nabi Sugeng itu dicambuk 60 kali. Kadang 25 kali sesuai kadar. Makanya riwayat untuk orang minum cambukannya ada yang bilang 25, ada yang bilang 40 sampai 80 sesuai kadar. Nanti ngoplosan malah lebih apik karena terdada kan itu lebih baik. Ngoplosan ora perlu dikat toh. Langsung ke akhirat toh. Paham. Lah niku nek dikat yo gelem, ya Nuaiman, kowe iku tukang mabuk kudu dikat ya dikat. Niku gang rong minggu minum meneh. Sampai sahabat-sahabat itu misoi Nuaiman. Janjak Nuaiman. Kowe ora izin, kowe kanca akrabe jagongan Nabi. Nabi ku seneng jenenge. Mergo lucu. Ya Nabi kan punya masalah besar, mikir perang, mikir macam-macam. Jadi seneng wong lucu. Jadi boleh Nabi ku seneng jagongan Nuaiman itu seneng. Ya nek man saraf itu seneng, saraf tenan. Dilaknati wis sahabat-sahabat, tapi apa kata Nabi? La tal anhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Aja geman maksud Nuaiman ini seneng Allah lan Rasul. Itu menunjukkan bahwa orang fasik kayak pemabuk itu belum pasti enggak cinta Allah dan Rasul. Kula sing nate percaya tenan cerita iki sing kula ngalami, kula gadah tangga. Wong iku rapati salat, ora rapati Jumat. Iku kerja teng Malaysia, walhasil satu kapal itu karena lama dina Jumat ana Jumatan. Iku dekne iku ora melok Jumatan. Terus dekne melok jagungan sing wong-wong ra Jumatan. Walhasil ana Cina nu gremeng, kapale wong akeh digo Jumatan dijual terus. Aku masih ora Jumatan, nek ana ngenyek Jumatan ra trimo. Ya ora Jumatan ono ngritik Jumatan kok dijotosi. Tapi dia ora Jumatan. Tak bener ya Gus ya bener. Wong bener e kowe wae. Lah lah ora Jumatan, kesel Gus, tapi nek ono. Jadi ya begitu. Jadi jangan kira Nabi itu kudu seneng wong steril kok. Ma'is itu zina, berkali-kali terus dirajam. Pas dirajam itu kabeh sahabat ana sing idoni macam-macam mergo nganggep Ma'is itu wong bejat. Tapi apa kata Nabi? Umpama tobaté Ma'is itu dibagi mek tobaté sak donya iku cukup. Mergo wong kok tobat nganti nyawane dikekno Kanjeng Nabi. Rupane siap dihukum napa? Tapi intinya enggak ada orang dosa besar terus kafir. Ma'is dipuji Nabi. Tadi pemabuk karena mencintai Nabi. Lah sing ra disenengi sahabat Nuaiman iku malah iran bar Nabi wafat. Tradisi bodoni sing ekstrem kebablas. Jadi dia ini seneng ngakali. Nabi kan sering diakali bolak-balik, tapi kan mau ringan, mau bayar jajan, ya ringan. Era sahabat itu lotok kebablas. Kalau tak cerita ini, ben roh sama sahabat yang guyon dia ada. Jenenge Makromah bin Naufal itu tiangnya umur 100 pinten tahun. Utuh. Dan itu
Kalau nanti kita teng mriki tapi ora sempurna iki mun kula delok teke niki sempurna aja. Tak jeneng-jenenge. Makroma niku mun wudu. Digandeng mbek tiyang liya. Aina mahallul qaul. Nah aku nguyah riyen masjid kan takir. Mbak Nuaiman digandeng. Kasane metu ka masjid. Jadi percaya, jebule dene pojok masjid bul. Sing contoh mriki mawon. Yo atas-atas yo ning jero masjid. Wah, ora bungok-bungok lho, semua ada masjid. Akhirnya hasil bantu ini dituntun beberapa sahabat pulang. Dia sumpah wawahi, kalau saya menemukan singgul duniaku mesti tak berwedong. Mereka dia segala tongkat. Lalu eman kerungu ngono bikin. Beberapa hari dia dengar. Wah berarti aku jadi eman. Mereka tengah kali itu dia. Barang-barang suatu saat ini sudah era Utsman bin Affan. Utsman bin Affan sudah jadi presiden, jadi presiden. Pas Utsman bin Affan sholat qobliyah atau badian, eman dituntun. Sing nuntun yo sinten niku makromah dituntun mbek sinten Nuaiman. Sing utawa makromah dituntun pas Utsman wiridan. Iki lho sing mari ke kuyon hadza. Utsman dituntun yo. Tak masjid itu bengok-bengok yo drobu Amirul Mukminin kok ditukuhi. Akhirnya sahabat do marani, "Mbok nak guyon aja kebablas." Dadi dekne bodoni sing pindho. Pertama dadekno makromah nguyuh jero masjid. Pas makromah dendam malah dituntun dikon nutuk sinten? Sayyidina Utsman. Tadi sama jangan menduga kalau sahabat itu terus setahir enggak punya itu yang biasa. Lah Abu Bakar tenane gendong Sayyid Hasan. Sayyid Hasan itu ganteng banget. Wong sepakat nek Sayyid Hasan luwih ganteng dibanding Sayyidina Ali. Sepakat kabeh sepakat mergo putune Kanjeng Nabi. Iku senengane digendong terus bi abi Sabaham bin Nabi Lesa Sabihan bi Ali yang ketemu Ali mesti ketemu. Untung menco gak mirip bapak. Bin Nabi Sabi abi bi jadi dene Sabahan bin Nabi Lesa Sabihan apa bi Ali. Bi abi Sabahan jadi aku seneng bae kowe untung cowok mirip Nabi ora mirip bapak. Ali mau sudah, maksudnya jarak, ben Ali kerumu. Ya Ali mau sudah. Paham ya, jadi Rasulullah dari sekian data itu menunjukkan bahwa Rasulullah ora tau ngafirno wong fasik. Nggih, Rasulullah mboten nate ngafirno wong fasik. Mergo syaraté kafir iku fakuntum biha tukadzibun. Tukadzibun maknane mendustakan atau tidak percaya. Sementara orang Islam sing fasik mok ora nglakoni tapi bukan berarti tidak. Saiki parah ndi wong ra iso ning Jakarta mbek sing ra percaya Jakarta ono. Lho ndak fair saja. Parah ndi? Cara tingkat kewarasannya. Lho parah sing ra percaya anane napa? Niat ngono iku ora iso dasar khawarij. Dasar napa? Khawarij. Waktu nalan ana sik kaum maniku kaum dolina kang sesat kabeh ane kita ati sami kita. Robana do pengiran kita akhir kula aturi ngetokno panjenengan nak kita mendasangen rokok. Pain iku dinamung kala men balik kita ila mukala pati marengan panjenengan. Pain namung kesatemne kita iku golimuna dolim kabeh. Ketika njaluk dibalekno ning donya, kala dawuh sapa taala lagu maring para ahli nar bilisane maliken kan desane malaikat malik. Badha kodri dunya sause kadare donya marotene iklan rong ambalan waduh. Dadi njuk metu kon neraka ben balik ning donya. Dijawab be Allah iku bar umure donya ping pindho. Waduh. Misale umure donya iku pinten taun? 7000 tahun misale. Ping pindho berarti pinten? Jadi ngomong dijawab iku. Pinten? 14 tahun iki. 14.000 ya didobel-dobel. Iksa'u ngeduwa sira kabeh, tambah nyemplung sira. Tambah adu sira kabeh yang dalam neraka. Kok ben mlebu neraka malah mbek Allah dikitopi. Wis tambah ambles ngono kemane. Paham ya? Ben tambah napa? Ibadu tekse adu sira kabeh finare ing dalem neraka adillah khalina kabeh. Wala tu kalimu lan aja ngomongi sira kabeh nek sira filadabi ing dalam ngilangi siksa angkum sing sira kabeh. Faitu mongko dan fayang koti mongko dadi terputus apa raja umum apa arep-arepe wong akeh innahu kana fariqum ibad. Niki tiyang kafir jelas nggih kula baleni tiyang kafir sing gorohno Allah lan Rasul. Tiyang kafir sing gorohno Allah lan Rasul lan gorohno Quran.
Iku jelas ning neraka selawase. Kena apa mereka kok mlebu neraka selawase? Innahu sak temne kelakuan iku ana sapa farikon kelompok min ibadi sing kira-kira kawula ingsun. Gumute ibadi wal muhajirun kira-kira sing hijrah. Yaqulu nang ucap sapa al muhajirun robbana domberan kita. Aman awis iman kita fakir mongko kula aturi nyepura panjenengan marang kita warhamna lan kula aturi ngelasi panjenengan ing kita. Wa anta te panjenengan iku khairur rahim. Ini wa api zat sing melasi. Artinya ngeten nggih tiang-tiang iman yo duwe dosa, mulane donga fakir lana. Nak donga duwe dosa berarti dosa iku ora kabeh. Buktine wong iman kabeh ya duwe sepuro. Paham ya nek sepuro ya mlebu napa? Swarga. Lah umpama anut pendapate Khawarij tiap wong iman dosa langsung jadi ahli neraka. Terus nek neraka telah ora gak ono fakir lan. Ora gak ono pangeran kufur. Wah apa-apaan niku wis wajib. Parah. Mbone wis wae nek ora cocok mbek wong muni markai tak janjuk ta opo lah pokoke cuma kafir. Mulane misal yo penting lah nggo pengganti kata kafir. Nggo sementing mangkel itu tersalurkan utawa. Timbang ratu miso sekali fatwa langsung muni apa? Kadang lucu wong khusuk-khusuk. Nek wong miso astagfir wong, tapi nek ngukumi wong kafir. Muni jantung ayo kena tau apa lah sejenis. Sebagai kata-kata napa? Kitab ini kalau wacana tentang kitab niki napa dan kalau takik meniru mana mawon kula sing maca. Itu sinten? Masalah tiang kafir be tiang Islam itu. Jadi nanti kalau di napa teng neraka, misalnya jimben rugen kok teng neraka. Terus jejer wong kafir. Iku tiang-tiang kafir iku ngenyek. Jebule imanem ora ana gunane, jute kok akhire padha-padha mlebu apa? Neraka. Nggih. Nggih kula waca. Ini bukti bahwa nanti orang iman yang masuk neraka itu tetap nanti masuk surga. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sama ahlun nar finnar wa man sa'allahu minhum min ahlil qiblah." Qala al-kuffar lil muslimin, "Alam takunu muslimin?" Qalu bala. Fayaqulu nama asna ankum islamukum idza id antum ma'ana finnar. Id antum ma'ana finnar. Ketika mana misalnya ruben ning neraka, jejer wong kafir ngene. Iku wong kafir ngene. Ben, lha kowe ora iman zaman dunia sering ngaji yo. Lah kok ning neraka bareng mbek aku, berarti imanem ora ana gunane. Imanem ora ana napa? Gunane. Fayaqulu nakanat lana junubun fa ukhidna biha. Yo masalah aku dosa mulane mlebu neraka sik. Fa yasma'u ta'ala maqalu. Fa yu'maru bi ikhraj man kana benar min ahli qiblah. So, Allah mendengar dialek ini langsung Allah ngutus malaikat, "Hei wong sing iman lebokno ning swarga." Fa idza ra'a dzalikal kuffar qalu ya laitana kunna muslimin. Fakharaja kama usiku. Sumakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin." Jadi di awal juz 14 itu kan ada ayat rubama yawaddu, terkadang kok seneng. Sopo alladzina kafaru wong sing kafir. Laukanu muslimin andekan mereka jadi ini jelas gak di dunia. Sopo sih wong kafir sing kepengin dadi kaya rugen ning dunia. Orang kepengin kan? Sopo sing kepengin dadi melarat dadi raja. Ayo wong Amerika sing makmur-makmur itu kepengin dadi kaya Mustafa. Mereka kepengin. Tapi nanti setelah neraka jejer, itu wong kafir-kafir kan ya. Lo ternyata kamu Islam kamu ndak manfaati kamu. Buktinya ke foto-foto ning neraka. Terus wong Islam ini ditaruh di Allah di lebokno swarga. Lah saat iku wong kafir kemecer atau sangat ingin jadi Islam. Mergo nek jadi Islam iso mengakhiri dene jadi ahli neraka. Itu disebut rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi ini menunjukkan bahwa karena yang mau jadi dosa itu ora gorohno, dosa ya dosa tapi ora gorohno. Lha gitu misalnya rugen di kampan majikane. Sen aku masakno aku lesu, tak mangan. Kok balen malih. Sen aku masakno aku lesu tak mangan. Terus rugen gak nurut. Paling kan mau salah, gak nuruti perintah. Lah tapi nek terus di logika ngene, gunane mangan iki opo? Sarap gak?
Lah wong gorono Quran kira-kira ono gunane Quran ku apa to? Lha lah iya, ajane kan dikongkon majikane, kon masak, "Cung, kowe masak aku lesu." Wes ora nglakoni, gunane mangan niku apa? Lah iku jenenge kafir, kalau sampai gitu itu. Kalau sekedar gak nurut jenenge balik lho, paham ya? Tapi kan boten apa? Kafir. Jadi misalnya Allah ngutus wasjud waqtaqi, kowe sujud. Wong kafir takok gunane sujud apa? Lah iku kafir. Tapi nek gak sujud fase. Paham ya? Terus niki sing kula waca niki teng Ihya teng halaman 529 riwayat Nasa'i bi isnadin hasan itu bi isnadin sahih. Terus eling-eling terus mboten enten napa teng donya niku sing dadi kafir kecuali krana takdzib mendus neraka. Mulane sing darani iman kudu antuk minabillahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yaumil akhir. Terus sing darani iman iku maknane apa? Bener ora kok nglakoni. Nggih, tapi napa? Bener. Lah nek nglakoni kok seona korimane nglakoni ku wajib, tapi seona kormu ku wajib. Paham ya? Jadi sing darani iman itu bener no. Berarti sing darani kafir mendus. Jadi wong dikongkon moro Jakarta, ora nurut iku jek apik. Tapi nek sing ora percaya, lah Jakarta apa ono? Lah iku sarap iku, paham ya? Parah to, napa? Parah. Ya kira-kira ngono gambarane ra nglakoni bener no. Fatakhutumu mongko ngalak sira kabeh gum ing al-muhajirin sukhriyan ing nyanyian bidon miskin to sikhriyan bakat riya. Fatakhutumu sukhriyan fatakhutumu sikhriyan. Masdarun bi manal gusti iklan manane ngenyek minum setengah sangking bima ana gusti iklan manane ngenyek. Minum kayu setengah sangking para napa adu apa bilal Suhaib bin Ammar wa Salman. Hatta ansakum sing nglalekno sapa ngakeh kumisira kabeh iki ing ingsun. Fatara tunggu mau tinggal sira kabeh ku ing Allah utawa ku ing dikri listighalikum krono sibuk sira kabeh istidai warnanya ngenyak dihim kelan kabeh baru mongko utawi iki para muhajirun iku musab bibul insai iku dianggap sebab napa musab bibul sababul insai iku dadi sebab nglalekno mulane panu sibat mongko dinisbatno fa'nun Fata sebab apa? Pak Nun, ya. Fanu siba ya. Dari pulau nu Pak Nun, ya, bak bingung nanti mana nih. Wah, tapi Pak Nun, sin, bah, ini gue bener. Tak pulau nu nak kayak kata yang salah, ya. Untungnya yang mau coba dan rugen jajan. Fanu siba mongko jenis tertentu insya ilahi maring al-muhajirin maksudnya nanti sering ngeten lho wong kafir ku lucu gara-gara wong Islam larat orang Islam uripe ra tertib terus duwe semangat anti Islam nganti ora iso berpikir jadi kamane wong kafir misalnya delok melarat dudu wong Islam kok melarat nanti ini bener ra juga orang mikir deh logika kekafiran mbek logika keimanan bener endi paham ya iki jenenge napa hatta ansaukum zikri. Jadi wong kafir terprovokasi gede wong Islam nanti lali Allah. Wa kuntum lan ana sira kabeh mingsang wong Islam tathakuna itu ngguyu sira kabeh. Jadi uripe dintekno nggo menyek wong Islam. Akhirnya gak tau mikir kebenaran. Ini sak temne ingsun dadi itu malah sapa ingsun ing wong akeh alyoma ing dalem iki dino ayin na imam muki ma isine mati abadi. Di mangan perkara sobar kang sabar sapa ngake Allah sithik iku ngatasé menyek sira kabeh bihim lawan al-muhajirin wa adakum lan larang sira kabeh ya rum ing muhajirin to ing dua apa wonten mawon nggih innahum satamne al-muhajirun atau innahum ayyul muhajirin dikasih hamzah hum al-muhajirin wal faizin sing bejo kabeh dise wong Islam sing gonya saiki wong Islam ku uripe bejo kabeh mergo mlebu suwarga berarti ya umil akhir lan aku ukurane ning dunya wong Islam wong kafir saiki yo mulya sapa wong kafir. Kadang Islam dhewe katut di dalam Islam mulya jute mulya wong kafir. Lha percaya akhirat kok lakone ngenteni saiki. Sing sabar to. Dhewe kok ora do mati. Sabar ora gelem. Bimat kubihim kelawan apa sing digoleki para apa utawa al-muhajirin. Utawi tidak wis dinampun Gusti. Wa fatihalan kelampak saya anarum dadi sebagian kira aku inni jazaituhumul yawma bima sabaru innahum humul faizun. Bagian kira apa annahum humul faizun.
Nak diwaca fathah maf'ul yang jadi maf'ul, sanes kang kedua li jazai turun kecil apa jadi dalam sholat.